Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma mau ngonten pemirsa. Kali ini Mbak Isma ini sebenarnya ya sakit, tapi piye meneh tanggungannya mergawe yo. Kudu siap mergawe meskipun awake loro pemirsa. Kali ini sekolah cuman gak masuk ya pemirsa, soalnya Mbak Isma agak sakit perut 3 hari BAB terus mencret pemirsa, terus apa jenenge kademen pilek campur teng greges. Dan kali ini Mbak Deni ya podo ae pemirsa, lagi muntah ngising usum pemirsa. Sak randu yo ngono kabeh jere buku dek sore podo telepon podo apa muntah mencret podo loro weteng pemirsa, soale hawane lagi musim dingin. Iki Mbak Isma yo wis mungkin mang belum sarapan ngesop. Mbak Isma apa sarapan tapi engko nek dikeki mangan mesti wetenge kruwes-kruwes krucuk-krucuk-krucuk ngono apa misal. Kenapa? Kudu muntah. Pari piring iki yo lara. Muntah kok. Menane lara. Gimana muntah? Menane panas. Panas. Mangan apa? Rocoh. Kukuring. Napa tenanku panas. Gorokane padha lara. Kok ya ngising. Muntah ndek iki. Amel yo yo. Panas. Gak sekolah rong dino pemirsa. Muntah padha muntah wetenge lara, muntah wetenge lara. Kabeh ngono Mbak Deni yo yo. Gak mam. Gak tak dusi yo gak adus padha gak adus. Mbah pemirsa usume wetenge lara Mbak Isma iki mengki sekesuk wis ping 5 percaya ora kowe tak ombe iki lho diapet wis instro stop wis diingi kuwi iki critane pertama kali iki mangan pelas pelas jagung Jawa sampai sak prene iki urung mari-mari ngisine pas aku gak tawar nih kae malah sedino sewengi ya sampai lemes. Dan ki alhamdulillah wis pampet yo. Jadi ini seras ngising-ngising ae. Tapi nek dikek mangan ku wedine ngono kruwes-kruwes. Dadi kita kotongi. Mbak Isma cuma mangan kerupuk pemirsa. Goreng kerupuk bundar. Wong ngene mae. Apa gak ngonten weman pemirsa, wong terayu yo gaweane kudu meskipun di saat lagi loro yo kudu mergawe. Piye neh? Pemene Mbak Deni gak tangi. Muntah, wonge bu ae sirahe ngelu. Kok ya petak tiliki rono. Ora kaya apa-apa wong mergatoke mergawe ya pemirsa. Dadi nek dia wong anguk kan ya roh keadaane ngono. Iki ya seneng. Aku lagi nek lara ditiliki wong seneng pemirsa, ora usah nggowo apa-apa. Ya. Ademen ndek bengi iki gebres-gebres sampai gak engkakno tepas. Peri iki gak iso pemirsa nek ora tepasan, soalnya kit bayi tepasan. Dan sedangkan Mbak Isma lagi sakit yo ndek iki keroan. Alah mbok. Usum. Apa tak kei jangan sot. Kakaknya jangan sok pemirsa. Mbak Deni ben dipangan. Mbak Isma ngesop nodik peri yo ora mangan. Malah njeluk sego goreng. Tahu pemirsa. Ini ora pangan. Ben seger. Udah gak kepangan.
rasane. Ambil loro nek mangso, Pak. Seger ya pemirsa. Ki mang mae yo. Deso tak kei samangkok, dinggo sarapan. Ora ison kok napa-apa yo isone ngekei ngene iki pemirsa, masake Mbak Isma apa? Jangan yo tak kei jangan. Pe dinggo nganu Mbak Deni. Wong ora jenggelek pemirsa. Kudu loro ae. Kabeh padha loro. Den. Gak jenggelek. Halo. Pemirsa, tak kei jangan. Yo pangan. Ngesop aku. Ora tangi, guys, gaduke, guys. Ha padha loro kabeh usum. Aku ngrasakno kok. Ana. Aku kira nganggo muntah pemirsa, tapi yo loro padha ae. Wong isih ngae dadi lemes. Nek Mbak Deni nganggo ngelu. Aku ngrasakno yo iran kok. Gak jenggelek. Sirahe ngelu. Iki lho, tak kei sop. Ndang kei mangan ndang ngombe obat. Siji. Ngapa kei manjing loro ning, Mbak? Loro ning kok salah kasem nek rada diobati. Gambare kok koyo siluman. Piye iki? Apa ini rusak apa piye? Rusak. Oh. Lidah pemirsa ratangi pemirsa. HP ini HP kucluk. Ini lho, jangan sop tentangin dong. Namangan. Iki diingka iki nganu, kombone Mbak Lili soko. Lho. Gambas. Wis tak kei tahu, peri disopno yo emoh mangan, aku rasakno ngelu. Di saat wetengku ki loro ndek isuk. Iki ngono nek goyang piye? Iki apa jenenge? Engko tripod kono lho. Jagai. Wong loro kok. Tak jagane den yo. Komentari wong. Silakan kenapa rasa iya sop silakan dulu enggak enggak ada deraga aku naik itu merah siraku tugel pora merik yo siapa yang kayak jangan orang kayak iya popo dulu orang kabe aku ki loro lagi yuk nekat masak naro penggawean bubu bro gak iso meskipun anak kue gak anggung ngalu gak anggung ngalu cepet orang muntah-muntah ket orang gue muntah Mbak Isma ki cuma ngising ngai ngantek lemes sih rai gue itu gelo kak ya wis oh gelo no bocah yang ngono podo sambat dari malah guru ane jadi panas nanti oh gue lo cara mana gelege gelege kayak enak gue bu guru ane panas bu jadi masak nangis aku mau kayak apa pecah sih aku demi awak aku kayak tergebuk ya ting tergus kayak story wong guru story ini kayak ikwi lo geliga sih rame gini sing cekot-cekot gue udah mateng jadi mateng di sih aku gak mateng gak kayak amel di lo ini kayak sekolah dia ini a-o-a-o Mbak Deni ini yang ngeranu muntah o-o-o orang ngono lagi yang ngeranu o-o-o ini kan apa no? Mbah, gimana? Dia ini lagi manus keroan ambil aku pemirsa wis keroan kayak kuat terus malah ngombe obat ya wis ngombe obat. Awak Isma yang ngombe obat malah ket kae tarai usum pemirsa. Usum adem panas dadi padha setengah telu di isuk mong. Wi aku Mbak aku loro iki. Lho lha aku yo padha ae aku ngising ae aku ngono. Tapi ki aku sepampet tapi aku urung tak pangan iki. Aku mung nek mangan yo mesti urus-urusan ae. Makane tak amploki kerupuk tok. Aku mangan kerupuk ubel. Iya, aku yo mangan kerupuk. Kan nek mek menyo. Oh, rek kan sak lemak iki nek. Ana sing mangan. Engko tak pangane jangan. Gambas segera mangan. Rasa ndek iki malah ilat tuh nganggo mati, mati rasa. Gak rasa ya, Mbak. Gak rasa. Anu, mangan opo kae? Sambel panggang kae yo seger pemirsa. Terus telu mang lho. Amel yo. Amal malah ora tau mangan sambel kok tak baru mangan sambel ora sekolah. Lah ora perkara sambel, perkara apa? Amal malah gak tau mangan sambel. Lagi iki loro bareng. Tapi untungnya alhamdulillah Mbak Isma mau weteng tok iki iso krembyah ngono lho pemirsa. Ora nggo ngelu, ora nggo muntah. Tapi lagi usem sak kandu yo ngising muntah ngising. Maksudnya kan ngopong lho, bar mangan ngopong. Biasanya gak mangan apa-apa, dia mangan apa-apa.
iki lagi musim. Amal orang mangan sambel ya, ora dudu. Kan mangan sambel pedes ora. Uga peri iki yo yo lebih ape iki teleke muni bau. Iki penyakit ta wis. Kalau udah metu. Terus aku cuaca ya, Mbak. Cuaca. Jelas cuaca iki usum koyo bediding, ora wayahe koyo ora wayahe apa koyo Desember ngene. Musimnya kayak Desember ya, Kak. Desember kan udan angin ngono kuwi lho, adem. Iki kok ora Desember, lagi adem bar udan yang kemarau nang takut ya. Duduk panas e cowok ta. Ngene lho, Kak. Cokot kabeh sak sak mure iki. Ngene ibu obat budrek opo-opo. Aku ora enten. Aku yo tau ngono kuwi pecah sirah rasane. Abut, cemot. Cemot ngono kuwi tau. Nek tinggu ngene penak. Migren mandi. Arek lagi musim ya pemirsa, ya wis ngene iki kontene ning omah ae dhisik, urung iso ndi-ndi, dene muntah-muntah wis ket mulai setengah. Tenang wis muntah-muntah jare. Sangu kresek mbek turu mbak muni ngono. Walah, lah aku ndek esuk yo mletak ae perkara wetenge mures mang. Iki lagi lerep soalnya tak ambil obat. Nah, ora yo cek nganti saiki paling kantek lempok nang kamar mandi. Nah aku wis gak nang kamar mandi cuma cek ndi ini campur resresen yo iki lho. Ombe anting ngono iki. Ayo mabuk rasane. Munek-munek rubel-rubel ngene tekan kandhane. Anak-anak iki dimasakno ngakrek. Aku lara iki aku mikir ngene, lah ngono aku gak tangi anakku mangan apa. Aku untungnya tuku soto di sore mek lontong. Mangan lontong sotone mangan iki mau. Ya. Di sore rong piye-piye. Aku cek cek sapa kon budal. Wis saiki nek kene lara, ape tuku lah sapa nok sing tuku. Nek mangan perintah budal kan wis setuan. Nek dhewe enek enek baturane ngono sak. Iso perintah. Mbak Isma wi aku ki mang perpondi. Nek lontong yo cek sih ya tapi bengi iki cek rapi piye parak subuh padha lara guys wis nang omah ana iki Mbak Amel mangan di ini sorone yo sakit ngene ayo pemirsa istirahat yo istirahat sih ora sah yo mergawe waya mergawe tapi yo delok-delok rasa empeng-empengan koyo biasane sedina gak leren tenan pemirsa tahu ngonten sedina ping 4 ping 5 sedina gak leren iya bener mok emang sing ngerti durasi pendek penak montani ngene tapi nganggo ngene pemirsa aku teke gak anu monten opo sedina ping 5 wi temane harus beda kan yo kudu nganggo utek yo kudu pikiran saiki pikirane buntu tuh tahu Mbak Deni buntu aku buntu akhirnya ngonten lah ora ndek tema ngonten mbak tinggal turu yo cek buntu ra buntu ra yo wis ngarep nek mikir sirahe. Oh, wis istirahat sih ae sampai sembuh. Alon-alon ngonten yo sak anune pemirsa. Terayo iki lagi musim golek duit yo angel yo. Dadi yo aja bosen nek delok kontene mbek ini mbek Isma seperti ini. Mohon tetap ditonton iklane aja di skip yo pemirsa. Isone yo dene mbek Isma mendoakan kabeh sing wis nonton, belum nonton isone yo ndongakno muga-muga kabeh iki. Kayak ngidam. Katanya matang deh. Jarane ngidam jar konco. Tapi kabe, lha kowe awon. Lah tapi kan kabe. Aku kabe, aku ojo kuwatir. Lah aku cuma tambah loro, aku ki nek loro apa nek gak melu sik aku kuat nek wis sira muntah kuwi pengapesan kuwi nggih emang. Ya nek lambi panas aku. Aku Mbak Deni yo nek krungu aku loro yo. Pikiran uga doke ngonten pemirsa. Saramono ge enek salah siji ne kan ya pengkene dhewe apa opo. Nek ora kecuali nek berpergian jauh dhewe ngono harus kudu dhewe. Nek di saat nek omah ngene iki lara ya gak tegel apa ngonten dhewe. Ora tegel. Cicoke lara ibarat ngono. Nek trimo kula mak jangan misal ini. Jangan sok bokei. Nili Deni. Wah, ya. Loro iki padha runtun-runtun cak tangi cak rubah. Aku rasane yo men lagi usum. Kak. Piye iki sakjane? Aku ki malah kademen nanggerane. Ngentut kejeblos. Kejare. Ngentut
jabatan pejerit. Aku dingin kayak ngono wis gak kena dibel kebelene sekolahan den. Wis gak kena kebelet aku ya terpaksa mulai lah. Kadang anu gak cuka ngono kuwi. Kadang banyune di ngono. Dikunci ya. Banyune gak gelem metu ngono ku lho, gak agung dadi nek mulai slonter ngono. Lah tapi nek kena sekolah tuh wis kadung kebelet. Aku sempet nganggep ku anakku wis mari. Orang bareng-bareng gentengan. Mama aku mari wis. Nenek bareng-bareng. Sopo sing ngopeni sopo? Tak karo bokno sekolah. Tapi ngono wedi nek cek mentang-mentang. Lah soalnya kelas e engko dong ada tiga wening kono mapak lah kalau diprekno sih nek trae awake kurang gak penak urusan. Jadi nek ning gletake iki wis iso dolanan nek bari ora mlebu sekolah. Tapi ya padha lara. Kon mlebu. Aku rasane nang awak yo abot. Ademen nek kudu kademen. Heran aku. Lah kok yo aku banget sih. Aku lara iki semenjak pernah aku jemperan anggo putih lho. Jam 12 masuk jemperan lumrahe wong. Jemperan iki nek jam 12 ya mesti keringate akeh nok. Kuwi gak duwe keringet berarti aku kademen ku banyak. Lara mangan wis suwe lho. Ngurusne yo. Iya, wis mentek nek. Sejak mangan pelas saya ndek apan kaya aku pas duduk kae. Sampai sak prene mendek. Kok neh. Umat neh. Nek ra ono nek kadung bengi-bengi kumate. Kok nek kadung isu-isu aku ki ngono. Ora terus regang kok ngono. Apa iki wis yo. Kok gak sediluk neh. Gak sediluk neh ngono. Ngantek iki entek. Dadi sekali kuwi nek gak ping 3, ping 4, ping 5 kok agek mendek jegrek. Kok terus gak. Kok nek anu ngono neh, ngono aku. Diingkai sing mangan pelas ampun aku. Pelas langsung kudu tak roh wis. Gak wani mangan aku. Tenang. Wetengku rasane kok. Cukup manis gak apa-apa, Mbak. Mas. Nanti orang tidur. Terus ngono wani paling dulu. Entuh wong kabeh kok. Nek nek yo malah usum pilek watuk. Yo jare dia. Pilek watuk. Nek ngono rumor-rumor. Wong iki kok weteng ya, Nak? Ini terus ngulung. Tapi gue nak metu lego harus gue tinggal apa kero ini gue didil kaki ini sekeroan ini sekeroan, ini keroan kesel emang ya wis ngono ya pemirsa wis piro iki tak telur ya gue kok lagi sementara ngantin ini Indonesia selabi selabi begini wis lagi siapa sendiri edang Dua pepe pintu, lebih mang beli bengi. Gak kanyar neh. Wis cawesan ngene iki nek kudu loro ya jae. Ngombe antane jajan, Nok. Iya, bar iki lek ana antane nae aku sing nek menawa iso anget ning jero weteng gak mual-mual. Ya wis pemirsa dongakno muga-muga kabeh diparingi sehat Mbak Dini ndang waras ya pemirsa. Maksudnya loro-loro nek iso krembyah maksudnya tangi ngono lho aja nganu entar ayo loro ben istirahat sih. Kaya wong bar mendem kok anu ngono kan. Kudu merem ae ta bali. Yo nek ngelu. Ya wis ngono pemirsa kontennya kali iki Mbak Deni Mbak Isma ya wis sementara nang omah istirahat sik pemirsa. Sesuk nek wis sehat ya bakal iso nek meluncur bareng ning ndi ning ndi. Pengene pemirsa ya wis ngono ae yo. Didelok terus kontennya, iklannya Judi Seki. Terima kasih banyak yang sudah like, comment, and subscribe. Selalu nyebut Mbak Deni, Mbak Isma. Ini saran, semangat, masukan. Terima kasih. Wis disupport terus sampai sekarang. Matur nuwun. Alhamdulillah pokoknya bersyukur sekali Mbak Deni, Mbak Isma. Pokoknya ya disyukuri. Yaudah ya. Ditonton mis. Sangat-sangat seneng setiap bulan iso metu bayarane yo berkat kalian semua berkat pemirsa kontennya iso didelok matur nuwun isone mung ndongakno kabeh diparingi sehat seger waras kelancaran berkah barokah amin amin ya rabbal alamin Mbak Deni Mbak Isma pamit becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.